Para sedherek ingkang dipun-tresnani Gusti, rahayu wonten ing Gusti Yesus. Kawula Temistiawati tetunggilan wonten ing pitutur Sabda Winedhar, Selasa 21 Oktober 2020. Waosan kapundhut saking kitab Yakobus gangsal ayat 7 ngantos 12. Kanthi irah-irahipun tresna damel sabar. Kapundhut saking ayat 7a. Kang iku para sedulur, padha disabar nganti tumeka rawuhe Gusti. Tresna jengkel. Kudune dheweke wis dolanan ning lapangan karo kanca-kancane, nanging malah asah-asah ning dapur. Piring lan gelas sing wis rampung dibilas banjur diklithakake rada kasar. Mireng swara gludhakan ning mburi, Buminal gageyan marani anake. Tris, ora perlu kaya ngono. Nek temen mbok lakoni mboko siji, kabeh mesti bakal rampung. Kowe selak arep dolan to? Pitakonane Buminal marang Trisno. Sing ditakoni ora semaur, lambene jegardul. Yen dilakoni kanthi tresna, ati dadi sabar ngadepi samubarang kabeh. Sambungi Buminal karo ndangu. Lah kowe tresna marang ibu apa ora? Sang Daud ingkang jengkel mimpin tiang-tiangipun nyengkelit gaman kangge ngukum Nabal. Nanging ing satengahing margi rombongan menika pinanggih kalian Abigail ingkang bekta atur-atur supados Sang Daud purun paring pangapunten dhateng Nabal garwanipun. Pirsa kawicaksananipun Abigail, Sang Daud lilih penggalihipun. Piyambakipun ngrumaosi bilih menawi kaereh dening hawa nafsu temtu badhe nindakaken bab ingkang cengkah kaliyan kersanipun Allah. Mila Bapa Yakobus ngemutaken supados pasamuanipun Gusti sami sabar kados dene para nabi ingkang nandhang sengsara nalika medhar pangandikanipun Allah. Menawi boten saged sabar, pasamuan badhe gampil ngresah lan dakwa dinakwa. Tumindak ingkang mekaten menika boten damel renaning penggaling Allah satemah ndatengaken paukuman. Tiang ingkang boten sabar kecalan nalar satemah boten menggalihaken rumiyin bab ingkang badhe katindakaken lan kaucapaken satemah tundanipun tumindak saha pocapanipun saged ngrisak sesambetanipun kalian sesami lan damel perkawis sangsaya kados bulah ruwet. Dene ingkang saged tiyang dados sabar menika namung katresnan. Awet tresna dhateng Gusti Allah, Sang Daud njagi tumindakipun lan para nabi tetep temen medhar pangantipun Allah. Sinaosa nandhang sengsara satemah gesang lan peladosanipun dados berkah tumrap tiyang kathah.